Jan lagune Jan. Wah. Hah? Request Jan. Ayo. Monggo Bapak mriki dijogeti, Pak. Pak. Kerso. Mboten kerso niki Bapak besan. Dereng kerso, ya. Kepripun? Ora apa-apa. Ora apa-apa lah. Ora kudu-kudu bayar wis ditebas. Ditebas. Wis dibayar kontan. Monggo Pak mriki, Pak. Yen khusus calungan kok Bapak saya boleh hajat. Tidak harus membayar, tidak harus nyawer. Yuk lanjut. Ngumpet tang pundi sih? Malah ngumpet nggih. Isin nggih. Peladening malah isin sih. Anu kepripun Pak, Bu? Ibu mriki, Ibu joget mriki. Malah bapaknya ngumpet deneng. Mangga lah janjian kan Pak RT kancane Pak RT. Nggih. Mari Bu, mari beli sapi jangan nyasar kali. Mari beli
ora ming nanggap tok Dinikmati. jenenge ki dinikmati. Betul, Nah. betul. Ampun medhak rin Pak Saring. Ki Patruk, Nun. ki siji maning randa sinden. Nah, kang terkhusus kanggo Bapak Kanggo Saring. bobok nggih. Pak RT ora sidangan ngancani ki Pak RT. Oh, dadi kamerawan. Oh dari kamerawang iki. Nanti diabadikan. Oh diabadikan diupload ya. Disimpan Oh, iya. buat kenang-kenangan besoknya. Oh iya. Ya langsung dipinangkani ono rondo, Rondo sinden. sinden. Nah, Lah pokoknya jan. tentang randa ki Pak Saring. Lah jan ya. Lah jan. Jebulane. Jebule randane desawang ayu jeren. Ibune mboten dijak Pak Saring. Oh, mboten purun langgih. Langgih. Ibune Pak wakil Kirmawon. mawon jere nggih. Randa sinden. Goyang-goyang.
Randa sinden mawi randane ayu jerem. Iya, ngertian banget nggih, Jan.